Enjing bidal gumuruh saking jroning praja gunging kang balakuswa abrabusananira saking Balakuswa pindha panjraing Puspita Prayitna sing ati-ati, Dik. Yo. Yo.
bebarengan permata gading ingkang dipandhegani dening Ibu Penti. Mas Sungging. Gebes lo le. Yo. Hey ya. Dong. Tatak.
Prayitna. Yo. Prayitna hati-hati yo. Yo. Hati-hati. Iki lo. Ada serigala. Ayo. Sirati akor murko. Yo. Awas. Cepat. Tolong. Ada serigala. Ayo, geng. Sugeng. Ayo. Ayo. Ya. Prayitna paling kamu. Sapluk karosmu. Awas. Ayo. Awas.
Sing hati-hati yo, Gek. Ayo, ayo. Ayo. Cepat. Ojo sembrono lho, Kancane wedi. Masuk angin. Ayo. Ayo lho, Gek. Ayo. Hati-hati loh. Yo ngono Mas, garose kuwi, Tolong. Ada serigala. Tolong. Api. Ada serigala. Tolong. Sopo iki? Ayo. Dipa. Awas. Sakit lho kuwi. Awas. Ayo. Awas. Api. Ya. Yo. Buaya masuk selokan. Ayo. Ayo. Tolong. Ada serigala. Hati-hati lo Dip, sesok mijet nih Dip. Tolong. Ada serigala. Iya. Jingga ndak oleh. Ndak oleh, ngono ki ndak oleh. Ayo Mas Amit, ayo dadi, Mas Amit dadi. Ayo. Tolong. Api. Bene. Kancane wedi. Ayo. Permata gede. Tolong. Ada serigala. Ayo. Maling. Ayo. Kuwi lho garose kuwi lho Mas Bro. Mas Bro tak omongi garose sugih iki lho. Ayo kuwi lho. Ya ngono ki lek nakal ngono ki lho. Ayo. Jika mbok sandal melu bareng ngono. Oke. Ya. Awas lho, burian tukang syuting lho Mas Bro. Kudu hati jaluk karuan lho. Ayo. Iya. Ayo setengah ayo. Ayo nyawane wis kare separo iki ayo. Ayo Tolong. sugeng. Ada serigala. Tolong. Ayo kuwi. Garose sugih iki lho Mas. Ayo. Ampun Tuan. Paringono welas. Iya. Awak. Yo alah, awak. Bahaya. Awak. Peh ya Allah. Punggung. Celo. Urung wayang dadi, celo. Ayo. Ayo lo Mario ayo. Kancane wedi. Lah, Ayah. lah. Wes, Sampun. Peh, Permata gede. ayo. Wah malih. Ngaur. Lek boyoke urung abang urung leren. Haha. Barongane sampai pecah. Ayo. Ayo. Ya. Ayo ngono kuwi lho. Ayo lho, Mas Ardi, ayo. Pak Opik, pengairan Pak Opik. Sungging. Ngelak. Ayo. Ngelak. Ayo. Awas lo, Gek.
Awas lho, geng. Gambare iki lho Geng. gambare. Awas lho, geng, kok cobetmu tambah, geng. Geng. Ayo. Lihat adalah. Awas, awas, awas. Lihat adalah. Ayo. Ayo. Rancap. Ayo. Ayo kono. Tolong, tolong. Rancap, Ada serigala, rancap. ada serigala. Rancap. Tolong, tolong. Ada serigala, ada serigala. Ya. Ayo. Yo iki lho serigalane iki lho. Iki lho. Ayo. Ayo, ayo. Awas lo, awas lo. Malah ceblok ijoli lo. Ayo, royok, royok. Ampun Tuhan, ampun Tuhan. Ayo keroyokan aku, keroyokan aku. Ampun Tuhan, ampun Tuhan. Aja digengbeng lo. Ayo, ampun Tuhan, ampun Tuhan, ampun Tuhan. Aku wis kesel lo. Dang dibrone lang, dang dibrone lang. Elang, dang dibrone lang. Ayo dipeluk, dipeluk, Ayo dipeluk yo. Ayo. Ayo, ayo. Iya. Yo toh. Yo toh. Wes iki Mas Amit iki. Sampakno aku, Pak. Aku capek. Panggilan kepada Bu Penti. Niki jarangannya nyuwun digambui kali Bu Penti. Bu Penti. Lah, ayo bos. Ayo. Ayo bos. Mami Bos. Penti. Ayo bos. Pengairan. Awas aurak. Sunggih ngelak Bu. Liya ngono lho. Egolane. Iki lho. Egolane. Egolane. Ayo lho. Ya, ada serigala. Ayo. Sungging. Gambono aku Bu Penti. Ke Bu Penti aku gambono. Iki lho. Bu Penti aku gambono. Bu Penti, aku gambono. Aku karo Tatak dadi yo, gambono to. Ya. Awas. Terima kasih. Awas. Ya. Bu Penti aku gambono to Bu Penti. Please. Tatak yo. Sungging. Ya. Awas.
Ayo ngono le. A. Ayo, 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 ayo. Awas, awas. Yo masa tanggang. Iki lo gambare. Ayo. Awas. Ayo lo, ayo lo. Ayolah, ayolah. Ayolah. Ayo lo. Awas. Cek lo, cek lo. Cek lo. Ayolah. Terima kasih. Terima kasih. Aku ya dadi yo, Bu. Oh. Ayo. Ayo, Ada serigala. Lah. Yo kuwi lho, Sik. Mati Mas. Sik. Lho. Piye kuwi? Lho, piye kuwi? Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Dadi ben kok cacah kuwi mong lho. Ben disawer bebendi to? Ning imane siji. Celengamu kuwalik. Lah kuwi pra yo kuwalik. Ora. Piye kuwi? Lho iki atrahar. Wah. Piye? Meneng aku tak dadi. Heeh. Golek oleh sawer, Heeh. adewe paron. Oh yo cocok. Tapi om meneng aja mau Bu Penti. Omongno lek iki Ahmed yo dadi buncal uti sawer. Bu Pen, piye? Met, Bu Pen wis kondur. Bu Pen wis kondur. Wes kondur. Iya. Mari aku. Met, mikrofonmu ndi to, Met? Ya, alhamdulillah. Oh, nggih, alhamdulillah. Damit. Nggih. Iki awake dhewe terus diumumke Papa, ayo papa. ngapon. Dicokot celeng sikilku.